Asik yuk. Bersama Manunggal Laras Jawa Timur Indonesia. Juga audio proporsional MK pakai juga Erpo Kang Hardi Karanganyar Pule yo. Iya. Jebul kowe kok duwe bojo. Asik yo. Kok anggap opo awak iki kowe tega ngucap janji tega temen atiku iki. Jebul kowe durung rapi resmi. Asik yuk. Manunggal Laras Jawa Timur Indonesia. Tresno kok bojone uwong. Aja nduk. Yen weruh aku mung trimo domblong sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedelo ngobati kangenku. Kembang mlati arum gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah ati iki suci muga-mugi Gusti ngijabahi. Nggih monggo. Ingkang sampun pikantuk pengon sampur monggo ingkang jumeneng nggih. Monggo Bapak trima nggih monggo jumeneng Bapak trima. Dembange Soko Kidul yo. Yen eleng nalika semono Asik yo. Bersama kowe teko karep ngomong apa Asik. ning ngisor lampune banjur jebul kowe kok wis duwe bojo. Asik yo. Kok anggap Weh. awak iki kowe durung rapi resmi. Atiku iki jebul kowe wis rapi resmi. Manunggal Laras New Indonesia Jawa Timur yo. Yo yo Tresno bojone uwong. Piye, Pak? yen weruh aku mung trimo domblong. Wis ta ora apa. Ikhlasno nduk, ikhlasno. Sing tak jaluk waktu karo aku senajan sedelo ngobati kangenku. Wis ibarat jajan nduk wingi. Kembang mlati
Asik yo. Wani sumpah tresnoku iki suci. Sesti Gusti kalih nyuwun ngapunten. Dulur derek kanca ingkang derek pikantuk sampur amargi sampuripun terbatas grantos. Nggih, sepeda malih nggih. Ngapunten. Sapa bisa haranono iki jenenge apa? Aduh enak rasane lagi goreng tinulet klopo abang ijo warnane saka pohon asale ora urung yen sombong mong pelenggang-pelenggang. Sapa bisa haranono iki jenenge apa? Aduh enak rasane lagi goreng tinulet kelapa abang ijo warnane saka pohon asale ora urung yen sombong mong pelanggang-pelanggang. Asik yo. Sapa bisa haranono iki jenenge apa? Aduh enak rasane lagi goreng tinulet kelapa abang ijo warnane saka pohon asale ora urung yen combong mong pelenggang-pelenggang. Monggo lanjut. Bapak Kebo, pokoknya super engkong Jawa Timur. Wiwit biyen Mas, aku wis nate matur. Lara-larane wanita yen diwayuh. Ning yo kene tega-tegane mring bojo. Kang Mas nembung arep niat rabi loro. Kene lojeng mureh genah arepku timbang selingkuh arak luwe becek wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti. Apa kuat le, apa kuat, apa kuat, urip nandang sujono. Pancen angel dadi bojone yono. Apa ana Mas, apa ana, tuladane coba wani ngendi. Ejeng kene-kene lungguh tak kandhani
garwa Raden Dananjaya aton ayu kumpul para marune ora nestya nanging malah Nyokrawati bebarengan leburing setresno suci. Ayo juragan kayu los pokoknya ora ngenteni kayu sak kibrit. Wow. Juga bersama rakyat kayu Jawa Timur Indonesia. Asik yo. Tes banyu moto lumetes basahi pipi rasa ratiko aku ninggal ke sliramu Aduh Kang Mas. nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang paksa kudu gendaan